Satya nek ana kongkonan murcanya kang tanpa sanggan upaya marga sogya Kaki Prabu Gatotkaca tansah mangestokake apa kang dadi aturmu kula kang ati-ati tak jurunge pangestu aku diutus nusul Yaya Abimanyu nang negara Ngastina. Ning aku dhewe kok rumangsa eram aku aturing Kanjeng Ibu. Rene iki nasak wana kang luwih gawat. Tegesing wana kang luwih wingit. Kaya akeh burun wana kang ala ana tengahing wana widodara iki lho aku ora kelilan mlaku ning Drigantor aku kon mlaku darat. Ya mula monggo dina iki aku ngantor manut aturing Kanjeng Ibu wong pepundhenku iku wong tuaku sapa maneh kang tak nurut. Nganti aku ora manut pituturing Kanjeng Ibu aku wedi cinta kaning dewa. Ya rene negara Ngastina iki luwih adoh saka ing dalem Kadipaten Pringgondani nadyan aku kon mlaku darat. Dina iki perlu tak enggalake. Oh Yaya Abimanyu panjenengan tindak dhateng negari Ngastina kok mboten paring sumur miwah ingkang roko. Menawi panjenengan dipun anggawon sinten menawi mboten ingkang roko ingkang belan panjenengan Yaya Abimanyu.
pasaran rati konang pangkarap pengawan pawokon ono ngerong korong koran korong gunung atung kangan reksa muka pangkate nyoko kaki Prabu Gatotkaca nasa tengahing wana widodha sanyata wana widodha gawating keliwat-liwat wingiting keluwi-luwi Gatotkaca tansah lena utawi sembrono lena pandulune tuna jangkae jumangkah wonten ing watu kemloso enakep sima agengi sakudune jiwa macan aku yo beci temen iki aku manut aturing Kanjeng Ibu aku kon mlaku darat kang kaya iki dina iki aku diakep macan semini gedene ya burung mati nek kaya mangkene Gatotkaca o Kanjeng Ibu bisembahan kula ingkang putra Gatotkaca mboten wani pecah ipun akep simo semanten akeh kula rumas boten kiyat budi nuku macan wong aku ora bisa ora kurung lane pancen aku dina iki pinesti dadi pangan ayo tadan tolo mongso jerutu getiku setetes buluku kalong dalem srempit nek pancen sliramu kudu rencana ning Gatotkaca oleh mlaku dina iki mung sliramu atah bekal aku ning Gatotkaca karsaning dewa kon ngridu Gatotkaca nadyan kok balekake aku terus dina iki nek aku duduk memangsanmu culon aku macan kacrita sima sakuda teji dipun uman-umani kalian Gatotkaca menawi Gatotkaca sampun pestine dadu memangsaning sima kala wau kapure ndahar sampun ngantos kapure mangsa sampun ngantos rutu geti setetes pulune kalong dalem srempit ning menawi kudu rencananing Gatotkaca supados dipun paringi pangapura sanalika sima ageng sakuda teji ilang bot ical boten kantenan kageting Gatotkaca lha kok ilang ora karuan lari ni macan mang macan kok eram temen lha kok moro ilang ora karuan kang dadi lari lho nek kaya mangkono nyoto iki kudu rencanane olehku mlaku iki sabdaning Kanjeng Ibu kang maujud macan kudu rencana Gatotkaca iki kula nek kaya mangkono dina iki aku tak liwat ing Trikantara Ibu Amit kula nyuwun pamit kula badhe langkung ing Trikantara
nyawa singaran jamur maras lilo katon kuatiran pengajaran dandang luwung kok malah ditotol karepe kaya apa dandang lho kok akeh temen kudu rencana ning Gatotkaca mlaku ibu kurang pengajaran dandang kok yo nggodho Gatotkaca keparati lho nek apan dindeki dandang ki mandeg lho nek apan ditinggal nututi keparati prayitna ning dandang rening menika Gatotkaca sederek Raden Abimanyu kersa nututi dandang ingkang sumedha ngrumpaka layone Abimanyu kurang pengajaran produksi sebaik ini dandang melayu nanti apa ini dandang tidak dandang ora ditikokno dandang kelumpukan semene kae. Lho dak ngono iki kok ana dandang kelumpukan semene kae lho apa kang dirubung dandang. Lho nek nganti dandang terus tak tutut tidak urung Gatotkaca dipateni dandang. Kurang pengajaran dandang keparati. Lah kok wong malah ditotoli. Kacrita nalika ing mangke Gatotkaca nututi dandang sumebaring dandang ketingalayon denandhapi kaget ketingalayon ingkang raya Abimanyu. Aduh dandang ora ngerti dadi iki mangkono layon-layon ning Yayi Abimanyu. Aduh Yayi Abimanyu kok panjenengan sampun dumugi ning leno. Yayi Abimanyu kok panjenengan ngantos dumugi pejah. Sinten ingkang merjayani panjenengan Yayi Abimanyu kok boten ingkang roko Gatotkaca iki. Lho nek kaya mangkono wis jelas iki mang dandang mangawe sumur marang mongko ya aku nek layon ning Yayi Abimanyu dina iki ana tengahing kono widodo. O paman Permati, paman putra panjenengan Yayi Abimanyu dinten menika ngantos dumugi leno paman panjenengan kok mboten mangertos. Iki wis sewu dimokake ora dipateni wong Astina. Waduh kadangipun Kakang Yayi Abimanyu waduh kok becik temen lho kok mati lho Dimas Abimanyu. Abimanyu kok ora pun Kakang ingkang mati kok njur sliramu. Lho tak goleki nandi hati Abimanyu sliramu kang katresnan. Wong atas dadi manten isi anyar nek wis tak wanti-wanti nek durung selapan dina aja nganti murcuk. Lah durung selapan dina garwane kok dikon biyada lu kok oleh ae lu Yayi Abimanyu. Nablae nek kaya mangkini.
kok ya wis tumeka pati. Waduh delok oleh lambene oleh blenger-blenger adi kaya durung tumekaning pati. Wis sewu dimo kalaki nek iki dudu wong Astina wong Astina aja Abimanyu Gathut Kaca kabeh pati. Ora luput rupane kang sumedya geru-geru ning dalem iki Senegara Ngastina Gathut Kaca. Wong Astina aja kate mlayu iki Gathut Kaca paten ana kurang pengajaran Gathut Kaca kang Kartomarmo Gathut Kaca bener kang dadi atur mongko yakum dina iki Slam Katik ngangge sumar petak mintolawan Kartomarmo wis ora nrimaki dina iki Yaya Abimanyu para paten layon ing Yaya Abimanyu kang kedenangan aku lamula patine Yaya Abimanyu sewu dimo kalake menawa dudu wong Astina kang gawe pati dina iki tumrape utang loro nyaur loro utang pati nyaur pati aku kang mateni wong Astina aku kang ora tarit wong Astina kang Gathut Kaca niku kok lantat niku cekel niku banting nak mantul naring. Kurang pengajaran Gathut Kaca wani musuh Kartomarmo bos seluruh Pajajaran Kartomarmo.
wong datang lumayan Edoloyo Lampawaloyo untuk petengi amun mong sanjoto campur marang prawono mulai kita awas pada wis ora luput kadangipun Kakang Adi Citraksi Kakang Mas Citraksi sombo telepad dawuh panjenengan ingkang rayi lajeng panjenengan nimbal ingkang rayi wonten menapa dina iki Gatotkaca ngamuk ana negara Ngastra perlune harepe Nagipotan patine Ngangka Wijaya kang dipateni marang Kakang Prabu Baladewa lah mula pangamuke Gatotkaca ra kena kanthi sembarangan Adi Citraksi kudu ngadati nyampingipun Kakang nggih kula ngestokake dawuh panjenengan menawi ngaten pun kedangun dipun cepeng man Gatotkaca ndang dipateni pisan wis ora luput kang dadi atur ayo sampingipun Kakang kabeh Kurawa kepelayu tetandingan musuh Gatotkaca. Gatotkaca pengamuk mojo ating gawe sekarmu dhewe iki Citraksi kang dipun dirama.
dina ora luput kaki Prabu Gatotkaca ngamuk ning negara Ngastina. Wah. Lah iki pengamuk ing Gatotkaca Kurawa wis katon sumebar pacabarise. Lah iki nek kedenangan Kakang Prabu Baladewa Gatotkaca kurang pinter mesti ditapaki pusaka kaki nenggala dadi batine. Mula pengamuki Gatotkaca kang kaya iki mangerti menawa Gatotkaca iki ndenangi layoning Raden Abimanyu. Mula dina iki tak tapakane pusaka Kyai Jalak. Iki tak kantilaning wujuding Nawala. Nang tak tapakno iki dudu kok landhepe mung landheane pusaka. Perlu nek Gatotkaca mangerti Gatotkaca iki wacon layang kang ana ing jero katone pusaka Kyai Jalak. Walaupun napakake pusaka ora kok landhepe mung landheane nang kok dikantili layang kang kaya iki. Coba tak wacane layang iki. Rikala kawaos miwakaki Prabu Gatotkaca aja kaget.